Bismillahirrahmanirrahim. Suratus Sajdati utawi iki iku nerangno surat Sajdah makkiyatun wa hiya salasuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Makkiyatun te surat Sajdah iku bangsa Makkiyah. Niki surat sing nerangno pentinge sujud. Wa ya te sajdah iku salah sunah iku 30 apane ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradi bi dzalik. Uta Allahu a'lamu dat sing pirsa bi muradihi iklan kersane Allah bihi kelawan dawuh alif lam mim. Tanzilul kitab utawi turune kitab. Ayat Qur'ani tegese turune Qur'an. Iku la raiba iku ora ana kemamane maujud. Mubtada unte dawuh tanzilul kitab ku katerkib dadi mubtada. Syakka tegese ora ana kemaman iku maujud fihi ing dalem tanzilul kitab. Khobarun unte dawuh la raiba dadi khobar awalun kang pertama. Turune mirabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh. Utawi rabbil alamin khobarun dadi khobar sanin kang kedua. Am yaqulu naftara, ebal ayaqulu naftara. Balik padha komentar sapa kufar, komentare iftarahu, gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. Muhammad tegese gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. La, manane la ela yaftari Muhammadun. Muhammad ora bakal ngarang Quran, ra iso gawe-gawe Quran. Bal huwa balik utawi Quran iku al-haq, iku barang sing hak, sing nyata. Nggih nyata wujude, nggih nyata cita-citane niku maknane hak. Mirrabbika sanging pangeran sira. Litung dzira supaya ngekeki peringatan sira. Nek kiye kuno maknane ngekeki weden-weden sira, ngekeki peringatan sira bi iklan hadal kitab. Kauman ing kaum. Ma ata kang ora teka hum ing kaum sapa min nadirin, sapa wong sing ngekeki peringatan. Utai ma nafiyatun nafiyah min qablika sanging sedurunge sira. La'allahum menawa utawi wong akeh utawa kaum yahdadunan untuk petunjuk sapa kaum biingdarika sebab oleh ngekeki peringatan sira. Allahu ta'ala alladzi dzat khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan gawe ing bumi wa malan perkara benahuma kang antarane samawat lan ardh. Digawe fi sittati ayamin ing dalem 6 dina. Kawi 6 tahap, pokoke 6. Awaluha te kawitane sittatu ayyam iku al-ahad iku ya dianggap dina Ahad. Wa akhiruha te akhire ayam iku al-jumatus dianggap iku dina Jumat. Ora usah takokno, lha dhisik ora ngono dina. Cangkem eleke ngono. Mulane kula wis ndake, soale anggap ae kawitane iku Ahad, anggap ae akhire. Coba takokno. Lha dhisik ora ngono almanak. Bocah ora paham cangkem elek. Jadi wong kadang ora paham tapi iso ngritik. Di zaman akhir wong ora paham tapi saged nopo. Dadi ngeten kula terangno. Dadi Quran itu didhawuhna pangeran zaman azali. Lah sing dhawuhna iku pangeran wis ngerti nek pikirane wong somben gawe donya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut Ahad. Ahad maknane nopo? Pertama. Lah bahasa Arabe kedua itu Isneni, istilah Jawa dadi nopo? Senin. Hari ketiga itu ya Sulasa, Salasa, terus istilah Jawa Selasa. Hari keempat itu Arbi'a, istilah Jawa Rebo. Lah wong Jawa ku ya pinter. Tapi pintere separo ora fasih napa. Nak fasih ya Arbi'a, mergo tafkhim napa? Dina Arbi'a. Dina napa Sulasa. Terus Kemis sangka kata khamis. Kemis iku khamisun napa? Kelima, terus darani Kemis. Nah ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya 5. Finishingnya ini Jumat. Jumat itu finishing. Jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Disebut jamek. Jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol saat ini loh, dievaluasi total ben ora rubah meneh. Nah niku darani jamek. Jamek terus dadi napa? Jumat. Bareng Jumat iku dina niku 6. Mau lagi ketemu piro? 6 pun. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Pun 6 kan? 6 iku setu pangerane serewa apa-apa. Jarang Yahudi pangeran kesel istirahat. Nah, terus dina Sabat. Sabat itu dina napa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei. Setu. Mulane kan nuntut prei setu koyo wong napa? Yahudi. Mulane kiai-kiai iku mau prei setu kok mirip. Jadi pangeran wis bar tapi dina kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mung 6. Iku nunjukno nak nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manusa. Paham? Mulane wong nganggur coba nyek nemen-nemen. Kok bukti kudrohe pangeran, rohmane pangeran sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir donya jebule sing nikmati wong sing napa? Nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong nganggur. Nah, setu akhirnya dina libur. Mulane pangeran duka ketika wong Yahudi darani setu iku pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Mulane Allah duka. Dukane wong Yahudi terus setu iku dina sing kena darani setu aku kesel jare pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Setu. Termasuk diharamno berburu ikan di hari napa? Kunane kuno iku pangeran gadah adat nak nyoba niku nggih nyoba. Dina Setu tenggene Israel mriku. Sakniki dadi negara Israel napa negara Palestina. Pokoke negara kono. Kowe muni negara Israel berarti kowe ngakoni eksistensi napa? Israel. Kowe ngakoni Palestina wong jare PBB ora napa. Pokoke ngger kono. Pokoke ngger kono Palestina bro. Israel. Nak dina Setu iwak niku kathah. Iwak kathah. Nah Ahad pe diburu wis ora ono. Wong Yahudi ku buru setu, ora oleh mbek pangeran. Yahudi ndake dikai parit-parit ning dina setu. Tapi ora iku dene. Ora napa? Ora jupo. Dadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupuk Ahad. Nek takoki pangeran, "Lah kok golek iwak setu-setu mboten Gusti, mboten kula pendet to." Tapi mbok jupuk Ahad. Lah nggih jupuk Ahad, sing penting mboten. Terus akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, napa? Tukang ngakali. Ane anggere ana wong cerdas iku disebut wong napa? Yahudi. Yen pangeran mawon badhe dijak niku delikan. Lane terus kathah ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab ya model dagek ngoten. Sampeyan niku wong sing ngelah ra zakat. Misale kowe di wedhus 40 kan wajib zakat sito. Iku nak ape akhir tahun 11 sito, iku ora wajib. Perkarane syarate haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih utawa mbok dol. Iku sampeyan jarine iku pangeran mlebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah pangeran takok, "Gusti lha kula mboten salah wong pancen dereng wajib." Ora, cung aku mlebokno tong. Tapi kula teng jero, tapi sing tak lebokno tong. Jadi kena ngelah ya pangeran apa? Ngelah disebut wa makaru wa makarallah wa wa khairul makirin. Lare tiyang ngaji sejarah, dadi kunane kuno niku wong niku ngakali. Dadi ora ana pikiran tuane manusa kaya ngakali. Dadi ngakali iku ora kok politikus saiki wis do pinter-pinter, tapi mun niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno tenggene sumur iku dulure Nabi Yusuf ya pura-pura kaya-kaya sing mangan serigala. Niku ngakali napa mboten? Ngakali. Bilang ya abana kita ini dolan tenggene hutan fa akalahud. Terus ya gayane ya tenanan waja'u ala komisi bidamin kadid. Mereka membawa napa? Darah. Jadi klambine Yusuf itu berlemotan apa? Tapi mulai dulu kejahatan itu nggak ada yang sempurna. Makanya Nabi Yakub ngenyek. Niki dipangan serigala. Jadi Nabi Yusuf kok pinter serigalane di akhlak. Apa mangan anakku klambine dicoplok sik terus. Lagi anakku apa? Dipangan. Mergo bareng didelok ora ana sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali kan ora apa? Ora nyobek-nyobek baju. Lan Nabi Yakub boleh gojlok kok akhlake kok apik serigala iku. Setiap mangan anakku kok nyoplok lambene sik terus lagi dipangan. Mulane iki gak apa? Gak napa? Sobek. Akhirnya anak-anake sadar jebule pinter jenengan. Terus akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah, mesti ada petilasan utawa athar sing ngetokno nak ndekne iku gak sempurna. Tetep ana athar. Ane Quran nyebut wajah ala qamisihi bidamin. Jadi terus qala bal sawarat lakum anfusukum napa amra. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi? Jubah atau baju yang dipakai apa? Nabi Yusuf itu enggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi wis pinter. Mulane saiki santri goblok iku kriminal tenan, dosa gedhe. Nggih goblok iku dosa gedhe. Mestine sing pinter iku santri. Riyen iku ana perawan, rondo edan. Mbok edan tenan ra. Misale saiki ana alate, rusak masjid iku tes edan tenan. Ta ora anggere wong nuthuk kiai dites edan tenan. Wae riyen ana wedok ayu, rondo edan mbok waras ra. Dikeloni wong papat. Wong papat iku tokoh. Tokoh agama, tokoh apa ora ora pokoke tokoh. Umpama tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agamane yo ora apa. Islam. Wes bareng akhirnya cah iku meteng. Meteng iku yo hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud iku dilapuri wong papat iki oleh muni iku kok seksine wis papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalano cah wedok iku. Nyalano terus ya wis nyalahno pokoke wis hamil. Berarti kan bukti napa? Zina. Terus Nabi Sulaiman niku mboten niki kula cerita ben sampean ngerti betapa para nabi niku pinter. Niki ken jaga agamane pangeran niku syaratnya pinter. Pinter iku mboten goblok, ora kudu pinter banget, pokoke mboten goblok. Terus Nabi Sulaiman jadi investigasi terpisah niku pertama sing nglakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takok. Ning ngarepe Nabi Dawud, mbok jenengan tak kelir yen jarene. Lah kok meteng? Jare paling dikumpuli asu jare. Nabi Dawud yo ngandel lah wong seksine papat, tokoh pisan. Ya wis nak ngono sing wedok iku kudu ditakzir wong kok gelem didemeni apa? Kowe roh tenan sing demeni asu iya jarene. Ya nggih. Nabi Sulaiman nyeluk sitok-sitok. Asune rupane piye? Kan nyokot pertanyaane. Abang gitu. Sitok nek takok ireng gitu. Mestine ora ono sing jawab ungu ya. Asu ora ono sing. Tapi empat iku pertanyaan jawabane ku asune warnane beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti nah empat itu empat-empatnya pelaku. Iku nunjukno nek nabi ora kena dibodhoni. Dadi nabi ku ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan nubuwah. Ya seorang lagi punya kecerdasan apa? Nubuwah. Ini penting kula aturno mergo zaman akhir ini sing ilang ku kecerdasan. Jadi doa sidik amanah tabligh fatonah tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini kula terangno, sampean kudu nrimo ilmu kula. Dalam konteks ini harus nrimo. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya. Itu kamu nggak boleh ingin mati syahid itu nggak boleh. Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati. Dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Ning dinggon wong iso bela agama ku nak urip. Nak ke mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan 100 gara-gara koyo ambisi syahid terus kalong sitok jadi 99. Kalau yang pikiran kayak Anda 100, entek. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Wis ngono mok kowe egois benang mati nang mlebu swarga nang ngloni widadari kan mesti utekmu ngono iku. Wong dunya ya bojo elek, cerewet kan tenang mati nang. Nah, ndak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini loh. Perang iku tenanan nganti toh nyawa umpama mati ra apa-apa. Iku jenenge waqa'a dimnan tapi tidak waqa'a qasdan. Jadi saya belani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niate nulung Nabi. Mergo kena mati berarti ra iso nulung. Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati berarti akhir dari sejarah Anda. Lah agama itu tidak mau seperti itu. Nah ini penting kula atur. Jadi sampean kudu ngerti. Ya. Agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi iku mikir. Contohnya ngeten. Nabi Sulaiman niku ana cah wedok kakak adik, anake padha-padha cilik. Cah cilik raine rak mirip-mirip. Nek wis tuwek ini kan ana bedane. Iki kriting iku ora, iki pesek iku ora, terus raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita Bareng sing sitok dipangan serigala. Ya dipangan serigala. Iku adike, iku anake, iku sakjane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan anake mbake. Singkat cerita mbek Nabi Sulaiman, ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim yang salah tadi. Singkat cerita, seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, dari Nabi Sulaiman, "Saya ambilkan pisau, nanti anak ini mau saya bagi dua." Wah, akhirnya sing bener-bener dia anak itu jerit. "Ampun, ampun, pun kayak niku mawon adik kula." Sing adike tenang-tenang ae. Akhirnya dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anaknya disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adike mau pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing mbakyune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh, berarti sing dipangan yo anake sing cilik. Mosok anake apa disembelih kok tenang-tenang wae. Ini kecerdasan nubuah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya udah jarang kapundhut ning medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari non Nabi sampai Nabi wafat mengganti perannya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya afdhalus sahabat Abu Bakar ya coro dohir nggak kapundhut syahid sampai dari Nabi wafat, sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maktulal kafir. Sama cari nanti di tafsir Munir. Sing wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi napa amwat atau sing ning ayat wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi napa amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean, kan error. Orang itu nggak boleh perang dengan niat tolabus syahadah, mencari mati syahid. Karena tolabus syahadah kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kowe perang mbek wong kafir. Ketika kamu mati itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir, orang yang dibunuh. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul, berarti Anda tidak iso nderekno Kanjeng Nabi, tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yughtafaru dimnan ma la yughtafaru qasdan. Kita ini warani mati itu dimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi kos. Utang akeh, BPKB bulet, bojo wani, apa-apa jatuh tempo, ana perang. Jaminane mati syahid. Wah, iki wae cocok iki. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang, saduk mati. Ya, terus perang tenanan. Wah, yo kacau. Makanya kalau jadi ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktulal kafir. Kalau kamu maktul berarti kamu tidak bisa bela nopo Islam. Mulane donga njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean ku penting. Bojomu paling gak rondo lah, lumayan. Jek ono gunane gitu. Enggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang tuh orang tuh nggak mikir fatonah. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya, bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi, piye-piye maktulal kafir itu tidak keren kan, kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh tidak ngurangi hormat kita pada rasul, tentu ndak ya, ndak ngurangi sama sekali. Tapi piye-piye kan tadi maktulal. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke, kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan pokoknya aku nang perang, aku nang mati syahid, ning donya lara kabeh. Lho, jebule terusane dekne mergo keselen urip. Napa? Lara. Ndak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur itu, doa itu sering saya baca. Ya Allah, Berilah saya rizki hidup, maka natil hayatu khairun li, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampean misalnya fasik, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladus. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to rong tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan paseni sakniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga. Oh ini kan bagus, no? Makanya kiai-kiai alim nak nong mati senajan to minum napa oplosan, ya saya guys. Ngomong ra trimo, saya apaan yang mati? Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya. Mayit iki wis tau diri ngrasa nak jahat sakniki mun mati berarti saya. Wis maksud wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Jadikan kematian ini akhir dari segala napa keburukan. Nah, itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan bil ilmi. Begitu juga misalnya jenengan ning omah ora duwe BPKB ning Gadean terus melarat bojo judes wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, jorong Jawa nek sumpek ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun atuk nggo tahajud, timbang lamun atuk nggo maca Yasin, timbang lamun atuk nggo wiridan. Oke, itu memang iya. Bagus. Tapi wong nek bingung ngoten kan wis jenenge bingung. Tapi nek cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram sih. Delok pupune wedok itu bagus sing didelok tikus, ngerti kok ora haram delok tikus. Menghindari yang haram, melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih, orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok kowe ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa, kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh, misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib lah ya. Tapi nak fatwane diwalik, ninggal haram iku wajib. Lah ninggale haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Itu kan lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih, jenenge kitab Lubul Usul karangan Syekh Zakaria napa Al Ansori. Itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh, ono sing nambahi khilaful ulama, suka besar penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bengi iki ana dangdutan sing seronok. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora, delok. Ora delok kesempatan, delok rodok kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu iku kan mubah. Turu tangi-tangi kepen delok wis bar. Terus turumu ini kan berarti ninggal sekian maksiat delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok diarani sunat piye wong ninggalno bareng. Jadi kowe pas turu iku ya ora maling, ora demenan, ora zina, ora ngrasani wong. Makanya dulu masyhur itu Sufyan Ats-Tsauri itu ke masjid, ada tukang pungli itu, cara saiki preman tukang pungli turu ning masjid. Digugah sama santrinya disuruh sholat subuh. Sama Sufyan Ats-Tsauri enggak boleh, jangan gugah. Dunia istirahat yo nak wong iki turu, nak tangi malah repot. Tapi niki wae subuh, pangeran ra butuh sujude wong iki, sementing dunia istirahat nak dekne turu. Lah nek ana wong fasik turu haram digugah. Mergo nak digugah mesti programnya ya Mak maksiat. Tapi rasa pateni cekel polisi kena pateni. Ora usah rasa dipateni ben apa? Turu. Nah, ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam gini ku, kowe nak urip anggap wae potensi menambah kebaikan. Kowe nak mati anggap wae akhir dari segala keburukan. Jadi misalnya kowe biasa nuwakal bulat, kok ape mati ora usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan Anda. Matur nuwun Gusti jenengan akhir urip kula. Nak kula urip terus ya potensinya nggih maksiat. Nah, misalnya tapi saged mawon kula tobat. Tobat itu maknanya ninggalo dosa paling efektif yo mati iku kok aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat. Ayo paling efektif apa? Tapi rasa bunuh diri maksudnya iki sing maksudnya kan ape mati rasa donga njuk panjang umur teruskan Gusti memang. Mus fasik ape mati njuk donga apa? Lah kowe ape opo wong fasik? Malah kok fasik meneh. Ya sampai mati ya mati wae ora usah donga njuk. Kula nggih mboten gadah rencana nek ape mati donga njuk panjang umur. Kula wae ra wani kok sampean sing potensi fasik. Wani. Kula sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani donga panjang umur, kowe sing uripe ra jelas kok. Apa opo wae nang donya. Tapi ra usah donga njuk mati, bumi belum siap. Bumi nampa kowe ya ora apa? Urung siap. Wis biasa wae anut pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip nggih sae Gusti, nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti, kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi dongane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. Ahyini makanatil hayat khairan li wa tawafani makanatil wafat khairan. Saiki ora wong marahi pangeran. Gusti kula paringi bojo sing ayu, santri kathah, pengaruh kathah, mati husnul khotimah, urip kepenak. Pangerane mbahmu tapi dipek. Lah wong liya masa murah donga ngono. Wong pangeran ge donya wis darul balak nggon ujian kok kowe njaluk paling enak-enak. Juga sesuai rencana Tuhan. Rencana Tuhan kowe fikirno, dibingungno iku rencana Tuhan kok malah ape kok urip kepenak mati mlebu swarga. Swargane buyutmu. Ora oleh donga, donga ngono iku dongane wong sombong, ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh Gus. Lah engko nek muni jaluk ora keturutan kejar jute tak jaluki ya ora nuruti. Ka oleh kang ngono Gus. Ndonga wau kados parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti manut mawon jenengan. Dadi lha niku kecerdasan. Kula balen malih balik ya. Dadi bumi niku bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku Ahad pertama niku sebuti to. Atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe iku Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini wa taj'aluna lahu napa? Andada dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati napa? Ayyam sawa'al lisailin. Terus tumastawa ila sama wa hiya dukhan. Jadi pangeran pertama nggih bumi orang dino. Ditambahin neh rong dino. Terus ditinggal noto langit, terus diterusno neh nggih bumi. Dadi nggih bumi urin jeda. 4 hari berturut-turut sing 2 niku jeda. Nah terus napa jenenge Jumat paling terakhir iku Allah gawe Nabi Adam. Niup ruhi Nabi Adam. Rungokno ya. Nabi Adam itu kan bakdo digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke mbek pangeran. Tapi dibarno. Dibarno terus. Tapi ya wis bolong, dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing ngirung ya wis bolong kuping, tapi dibarno ya pangeran. Bareng disebul roh kondas kombon-bonan Nabi Adam itu rontok saenake dhewe, mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, bothok weteng ngoten. Nabi Adam wis yo tangi. Padahal nyawane urung tok sikil. Umpama Nabi Adam njuk dadi manusa nyawane tok sikil, nak sikil dikethok iku wong mati. Mergo sono nyawane. Untung kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku nyawa urung tok sikil wis yo tangi. Wis glegek tangi. Dam lah kok wis tangi wong nawam tok sikil mun kepengin. Ya terus wakanal insanu nopo ajula manusa kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi apa? Umpama nyawa nganti tok sikil nak sikil dikethok mati. Jadi barokah sikil ora ono apa? Nyawa. Iku pangeran. Jadi Terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo Pangeran gawe manusa iku wis mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Jumat. Mulane kula nganti sakniki niku angger akhir Jumat niku kula donga. Jadi donga paling mustajab akhiru saatin min yaumil apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Serungokno niku. Terus Nabi Adam itu nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam, umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiranmu ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qaribu ahdin bil mukjizat. Niki rungokno, kowe nak kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kowe nak ora kepengin dadi wong PKI, wong komunis, sing anti Tuhan. Umpama kowe dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu? Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah dadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia terus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa napa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget gak iso manusa kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngelingno meneh. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mohal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Mulane Allah ngelingno inna masala Isa inda wa kamatsali Adam. Mulane nek kepengin mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi nabi Adam. Nah, pentingnya ngene iki bakas mati meneh. Nak bumi di nggo mendem wong apik, iku seneng. Tapi nangis-nangise iku bumi iku nak ketinggalan wong soleh mati, ya Allah orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal, orang yang biasa ngaji sudah meninggal, orang yang biasa pengajian sudah meninggal, nangis bu. Sing urip ngomong sing maksiat-maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ora engkar, mergo Nabi Adam roh tenan nak semua materinya ini dia dari bu. Disebut fama bakat alaihimus sama wal ardu. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen adoh kok adul awal, adoh zaman Nabi Adam. Terus darani bumi kok iso ngomong mohal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah amana alaihi dhabbu wa sallamat alil ahjar wa khatabatul ahjar. Kanjeng Nabi ku diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan dhob, wa dhabbu wal ghazalah yasyadani lakabir risalah. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan, umpamane Kanjeng Nabi, iku nganggep wit iso omong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nek kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa, Gus. Lah kowe nek manusa kok terus iso mikir? Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi Pangeran. Lah ya kuncine Pangeran. Nek Pangeran ngersakno kowe iso mikir apa? Itu kan masyhur, Nabi mau nyuwun sewu mau qadil hajat karena di Sohrok terbuka dan tentu malu karena qadil hajat terus ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi terus menjadi beberapa pohon sing multafah haula berkeliling di depan Nabi terus Nabi saged qadil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat Jeddah ada jenenge masjid Sajarotan ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qadil apa hajat. Makanya termasuk mukjizat kalau sampean ngaji tiba kan maro ainal isa hannat nabu bisura illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallu alaika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi tahu-tahu sungkem gitu. Sungkem matur ya Rasulullah saya ini sering dipecuti majikanku nggak tahu ngekei makan tapi dipaksa kerja rodi gini-gini. Orang yang punya di rumah terus diceluk. Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan, jenengan ngerti, unta mlapor aku. Ya itu memang mulane mujizat seperti ini harus kita hidupi hidup. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak Kudrohe Allah Ta'ala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wad-dabbu wal ghazala yasyadani lakan apa? Birrisalah. Tapi wong saiki tidak mikir ini ora gelem, pikir itu gak rasional. Sing rasional iku kowe, sing semper iku kowe. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir piye, ndekne roh tenan nak materi awale kok bumi. Nah, itu kalau lama sekali mesti wong lali ya, disebut fatola alaihimul amadu mesti faqosat qulubuhum. Wong nek kesuwen hubungane mbek pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo atos. Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam, mesti Allah misalnya ngendikan, "Dam Adam, wit iku lho omongi kon rene tak celuk aku." Mesti Nabi Adam ya nurut, wit-wit ki diceluk Allah, mesti nurut karena dia sadar. Dia juga materinya dari benda mati. Nah, itu sing kadang-kadang Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihah. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman sing masyhur. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahu-tahu Nabi Sulaiman minta, "Wahai pasukanku, stop di sini." "Kenapa ya, Sulaiman?" "Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir. Dan saya harus dengan ngasih waktu mereka supaya tidak keinjek kamu dan pasukan saya." Ya qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Terus fatabassama dhahikam min qauliha. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut itu darani hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu, sing korupsi dia akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan dia akal, sing korupsi dia akal, kok sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaanan. Mestinya sing soleh dia akal, sing ra soleh ra duwe akal. Lalu wong sing waras, jadi ben cara berpikir itu bener. Lan sekali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan. Piye-piye. Jangan-jangan cerdas dekne timbang gue. Ya masyhur kan Nabi Isa ku liwat, ternyata ana asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa, al at-tariq bainana wa bainahu mustarak. Ya wis piye-piye dalane wong akeh wis ben asu duwe dalan dhewe, aku ya duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih wa in min syai'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno jare kucing, jarene cerita. Kucing turu ning sajadah Nabi mbok kaine, Nabi butuh kain itu ora dijupuk tapi napa? Digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa mbek kucing wedi nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, anggere supir wedi jenenge nabrak. Kalau nanti supiri tiang awam mono kucing mulai ngerem, nggak pun, wonten kucing. Padahal mobil kula tau tabrak no wedhus, jadi terima wedhus ya enteng, Gus. Enggak. Nak kucing bahaya. Wah, repot. Iku kula warai iki, meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala ning alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nak ana cerita tentang hadis sahih, bumi ku nangis nak wong soleh mati. Mergo dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi itu amanna wa saddaqna. Kita harus nopo? Iman. Piye-piye materi kita juga dari nopo? Bumi. Lah saiki kowe iso mikir mangsamu materine konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi. Terus kemudian kita bisa mikir karena Allah, ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takoki, wong stroke iso mikir? Enggak, jawab ya. Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kayak alasan ini goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan iku ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran itu mergo manusa apa mergo kersane Pangeran? Kersane Pangeran. Nah, kalau sebab agar manusa iso mikir, wong stroke, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap menu. Tapi kita kandhani ngono yo ngantuk. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusia. Ngono iku yo kok dosen kadang ya Allah. Ya Allah. Piye kok iso ngono iki piye? Jajal. Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, mesti ini setruk lah iso mikir, edan lah iso mikir karena sebabnya masih ada. Iku dekne manusa. Paham? Paham tenan to ora? Sing mari iso mikir ya kersane Pangeran. Mulane cara wong soleh-soleh pokoke masyaallah kana malam biasa. Ya, Pangeran kersane ono ya ono, anggere ono ya. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, balik wis melok goblok ngono aku ya akhirnya melok goblok ketakoki wong. Kenapa Gus manusa kok iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikersakno Pangeran tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno Pangeran. Wis akhirnya cara mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ra iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan, wong setru yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo kowe? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ngene sing berarti ya definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras, ya tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Iso mikir kan, nek ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ra iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Nek ana ya dihindari. Misale ana jelokan ya dipencu. Artinya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho, nggih mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh gitu. Makanya kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbih. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca nopo tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna nopo amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya gak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung wasyajaru wad dawabu kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wa katsirum minan nas. Yo. Jadi sing ra waras ku sapa sih kae? Enak ae. Bocah kok kandhani. Mare nak maca Quran dangen. Syukur-syukur ya hafal, ora hafal ya ora usah angen-angen. Ngono saiki ora usum, sing ora hafal Quran ngritik sing hafal ora paham. Sing hafal ngritik sing paham ora hafal. Wong padha ora sempurnane kok kritik-kritikan. Berak ngritik ajene kudune kula. Ya hafal ya paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong, wong haram ngenyek wong. Ngelem ya ora oleh ngono kok dilem. Jadi kalau latih ya, sampeyan nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwal ladzi yabda'ul khalqa. Kita warai iki, kowe nak kepengin iman diridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketolak. Mergo setiap Allah berargumentasi iku mesti bangga dengan sifat dzate sing ansa'aha awala marra. Ansa'aha awala marra. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sampe saiki tak bedheki. Wis jawab ya ben sitok-sitok. Nek ana wong wedok wayu sing marike syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku ayu? Saya jawab. Jawab wis sitok. Ora keliru ora apa-apa wong santri yo. Gak jawab. Kan misalnya ngene. Orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja, wayu. Wayu. Terus misalnya buka aurate, terus Ruhin sahabat pancen wis hiper misalnya. Terus takok, "Ruhin kok sahabat?" Lah nggih Gus, wong aurat diler ning dalan-dalan kula ya sahabat. Berarti ke mari sahabat, mergo buka aurat. Oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saiki wong wedok sing Ruhin sahabat mau tak klambeni, tak celanani. Wong Afrika sing paling ayu sak negara Afrika, yang tercantik tak kon nuduh ngarepe Ruhin. Kira-kira melayu ta sahabat? Melayu. Padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika ro wong Jawa sing jare paling ayu. Cara Afrika cempeh koyo kapur putih kabeh. Tapi kowe ro wong Afrika paling ayu wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV Miss Afrika diperkosa, cara kowe roh aku melayu kok. Aku ditawani ora gelem kok nganti. Artinya apa coba? Sekarang yang menjadikan kamu syahwat itu kita ndak tahu. Cuma pantesnya ngomong aku syahwat mergo wedok buka aurat. Sebetulnya ndak juga. Coba orang Afrika buka aurat ning ngarep, yang paling cantik menurut orang Afrika. Kowe syahwat ora? Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amar. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Afrika. Orang Afrika juga gak didesain untuk syahwat sama orang Jawa. Itu disebut ansaha. Semuanya kalau desainnya ndak ya ndak. Nah, termasuk kita ini nggak didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Sehingga kita ndak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman, dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan, sehingga bisa paham. Lah, gara-gara kira paham terus nganggep kewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksudnya? Nah, ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling ansaha awal. Nah, itu penting, kangge iman itu penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, arini anzur ilaika qala lan taroni. Kamu nggak bisa melihat saya. Nak jare ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah ngeten. Bocah kok gobloke ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok piye, Allah mau ngendikan ngene, rungokno tak preteli sithik-sithik. Lan taroni, kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini ndak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya ndak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa di. Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu nggak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, ndak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah pengen roh aku, tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Bareng gunung lagi ape tajalline Pangeran wis hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajalliku hancur, kok kowe. Terus wa kharra Musa napa? Saiqa. Masalahnya semua yang di dunia ini masal masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lan taroni, kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa di. Wah, itu jelimet sekali ilmu usul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali, orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti cah pinter. Berarti wong bodoh iku pinter. Dadi kena tak warai carane ngelem wong bodoh ya. Ilmu iku angel. Sing ngindari barang angel berarti wong pinter. Berarti wong bodoh iku pinter. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean, itu orang pinter. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambean dong, Mas. Jare sing delok kan. Ah, njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel, atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut, mergo menek jambean iku. Angel. Berarti gak dari barang angel iku. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok. Nah, ilmu tafsir itu angel. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pinter. Makanya keyakinan kula sampean niku pinter. Kula baleni malih. Dadi kula suwun, nak sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nak Allah sing ansaha awal. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori itu kan masyhur. Nabi nate ngendikan, santai-santai ngendikan, "Cung, ra ono penyakit menular." Singkat cerita, orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita, ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudiken. Sing waras melok napa? Gudiken. Nabi pun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya Kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu ndak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudikon kok melok gudikan." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa? Lha iki gudikan ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad wong Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli, asli. Sebetulnya Pak, iya ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takokane, yo iku ketularan iki. Lah yo jaremu ora ana penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi onta pertama sing napa? Gudikan. Makanya kalau kamu mengatakan onta mesti lahir kok onta, manusa kok manusa. Lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansha'aha awwala. Jadi misalnya ono hadis kok gak ono penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis, ada beberapa yang kan enggak. Tapi Nabi tahu piye-piye awalnya kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Mulane Nabi takok, "Lah iki ketularan kondi, kok iki mat, kok iki. Lah iki ketularan sopo?" "Asli, Mat." "Lah iya maksudku sing iki." Wah, wis. Lah iki disebut ansha'aha awwala. Kula suwun pokoke dilatih sampai sampean duwe iman sing diridani napa? Misalnya ngeten nggih contoh, kaya kowe mati kan yo ora roh, dadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling meneh, ya aku zaman mani yo ora roh carane dadi manusa. Nyatane saiki dadi. Artinya ketika kita dengan otak normal ditakoki mani iki iso dadi manusa ta ora? Kita pun mengatakan tidak mungkin mani kok dadi manusa. Artinya kita tidak mengatakan teorinya, kita pun tidak bisa ini menjadikan manusia. Nyatane dadi manusa, mlete, iso utang, iso bulet macam-macam rameni dunya. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia rupa-rupanya Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatane iso dadi Nabi Adam berhabitat, berpopulasi miliaran manusia. Lah saiki jadi lemah meneh, kenapa Allah tidak bisa? Zaman Nabi Adam ya kok lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansha'aha awwala marrah. Produk awal yang produk Allah sing awal awal. Paham gitu? Jadi dilatih terus. Pokoke eling zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Apa? Ansha'aha apa? Awwala marrah. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmin. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Maca la ilaha sing 1000 ganjaran ngene, nak 2000 sak dibangune paket. Jumlah-jumlahan. Ya nek ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya ora nentang tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas fahamnya bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngendikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats, kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan, ora kok jumlahe. Tapi nak kowe melok thoriqoh yang gurumu mensyaratkan jumlah ya melok wae. Tapi nak pas ngaji aku ya melok ilmune. Kan malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh, ilmune ya ora paham, thoriqoh ya ora paham. Wah, ya kasus. Makanya nggak ada orang semulia ahlul ilm, karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau di nomor tiga kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Gue mau ahlul ilm tok. Pertama Allah syahida binafsi. Syahida wa annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersyahadat. Wal malaikatu. Nomor telu napa? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling sholat, bar sholat wiridan, jumlahe piro, bar iku wis sango mulai lesu mangan, wis ngono-ngono tok. Itu mungkin dia soleh ahli jannah, tapi nggak menolong hujahnya Allah, nggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah, misalnya orang nggak percaya, wis dadi lemah kok tangi meneh. Loh sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti nggak kuasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane iso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliaran. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliaran orang yang dipersiapkan ila yaumil. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang mulai Nabi Adam ila yaumil. Gampang gak ya nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumil. Itu bisa terus dadi wong sing keriting, sing bulet, sing bangir, sing boling. Wah, lho gawe manusa. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran wis dadi pangeran suwi, bareng kowe dadi lemah neh kowe ndarani pangeran saiki ra iso. Lah kok aneh. Tambah pengalaman kok mbok arani tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm. Syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam. Mulane Allah ngelem ahlul ilm sampai wa ulul ilm. Jadi syahadatu wa syahadatul malaikah, ketiga syahadatu ulil ilm. Jadi syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Mulane dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama, illam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajhil ardi min wali. Nah ulama wis mbok anggap ra wali ning donya wis ora ono napa? Wali. Lah saiki wong awam kan senengane darani wali sing keramat. Kowe donga rono dhuwitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Nah, jadi bapak nang nyek wali, es wali ndak mlete. Padha-padha wali ra aku. Bapak riyen nak guyon. Lah iya ndekne apal 3 ayat juz 30 era nanya dadi wali, mosok sing 30 juz gak wali, aneh-aneh wong-wong. Cara bapak. Riyen bapak kula senengane guyon, tapi cara kula nggih ono bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali, misalnya saya ada alim seperti ini, terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ono wong kultus ya, misalnya Rukin kultus salam templek 200.000, Mustafa kultus salam templek 200.000. Yang untung itu saya, terus sugih, ya apik sugih, yang terkenal wali. Oke, itu mungkin bagus. Tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama. Dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang nggak sah begini, tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lha wong manfaate ngono kok mbok anggap wali. Sing kowe njuk donga mati mbok anggap wali, wong kok egoise ngono. Berarti kowe kan nak sing nguntungno kowe mbok anggap wali, sing ora nguntungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam mergo nerangno halal haram, bocah kok gobloke ngono. Kulo ora rido dunia akhirat, yakin bener itu bahaya bagi Islam. Nggak apa-apa, kamu mewalikan orang siapa saja nggak apa-apa, nggak masalah bagi saya. Tapi ojo geman kayak gak malekno ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman, ben jelas ning Hajar. Syaratnya kudu duwe wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Sing nerangno detail ora mbok anggap wali, sing mbok anggap wali mergo ana mbah terkenal wali mbok sowani mbah dong ana kaji yo cung, terus kowe ujug-ujug duwe dhuwit saji. Sing wali iku. Sing nerangno nerocos sam. Ya gak apa-apa, wong ku mbok arani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kula lah arani wali ora seneng. Wong sing arani kuwe wae. Tapi kula yakin, enul yakin. Ora ana ulama sing gak wali. Kula ora darani kula, kabeh ulama mesti wali. Asal ulama tenan. Waras maksudnya. Mergo tadi wong ku cek ya wong cek goblok. Oh, kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya tuh sering zaman beliau sugeng, ana wali ya biasa beliau nyucup, orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Jadi kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya wali mati Islam rapati kroso. Tapi nak ulama sing mati itu kroso. Ya coba misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Ulama. Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ra oleh kawin mbek mahram, ra oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu wis dipegat ta ora mergo sing lanang minggat al aslu adamut tolak. Atau sing lanang dikonfirmasi ngono nak pancen sing wedok mandorot kon rafa ning hakim sehingga mlebune ora bab tolak tapi bab faskhun nikah. Yang ngatur gini kan ulama, nata kehidupan. Tapi nek ndonga ora pati mandi, ulama iku mergo pancen awale ora kepengin mandi. Oh, kula misalnya ana wong yo donga Gus kula dongakno ngene-ngene kula lah. Ya tapi ora donga aku ora pati mandi wong wis kadung dadi ulama biasane apa-apa ben terserah pangeran. Ulama ora iso Kang donga tenanan ora iso mergo ngerti. Kersane pangeran luwih apik. Kan ada etikanya. Jogeman ngatur pangeran. Pangeran ngatur dunia wis apik, ora usah kecangkeman intervensi wis. Jadi akhirnya ku donga ora pati mantep deh. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Kalau kan ada cerita tentang mriki, sampean lihat di hikam, ana wong iku wali tapi rada bodoh. Bedino kerja manol, manol hamal iku manol ning pasar. Dene ana wong ngangkat barang dene sing ngangkati terus nduk dhuwit. Agar nduk dhuwit nggo sarapan dekne mulai. Engko dekne wali. Suwe-suwe donga, "Gusti, sampean tahu kalau saya ini orang yang paling seneng ibadah. Kula untuk sego sak piring wis mulai mergo kepengin ibadah mbek jenengan. Tapi cek inane kula ape entuk sego sak piring kok dadi manol. Maka saya minta Engkau, ya Allah, kasih rizki saya yang tanpa kerja." Singkat cerita, dia ngantor hari kedua atau ketiga dituduh nyolong, terus di penjara. Penjara iso entuk rangsuman, sore entuk rangsuman. Protes nih, "Ya Allah, kenapa harus di penjara?" Terus sampai Allah dijawab, "Bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja?" Uang di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia iso protes. "Ya Allah, Mbak, ndak ini maksudnya." Salah, dia wis minta rezeki yang tanpa ya LP iku. Nah, jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makanan, dapat rezeki tanpa kerja. Lan ora usah donga ngono-ngono. Donga iku njuk mati husnul khotimah, njuk amale ditampa. Satu kok aneh-aneh. Mulane ana guyonan, nah iki sing guyonan, guyonan masyhur. Rame kan guyonan viral. Kula diceritani wong sing nganggur. Ana wong donga kepengin di sekelilingi wanita cantik, sebetulnya jadi bakul sayur. Dungo, "Ya Allah, hanya kipas-kipas saya dapat uang," ditetir bakul sate. Karena dia, padahal dia maksudnya tidak seperti itu, tapi salah ya kecangkeman. Kecangkeman. Makanya di kitab-kitab doa itu Allah akan mengabulkan kamu dengan sesuatu yang dipilihkan Allah, bukan yang dipilih sendiri oleh kamu. Karena nggak ada jaminan yang kamu pilih itu lebih baik. Coba akhirat itu selawase lawas. Tentu kita ingin semua doa kita tentang akhirat itu dikabulkan. Sementara ning dunia mau semen. Kenapa kamu berdoa untuk dunia serius padahal durasi waktunya hanya sementara? Dan semua ulama pikirannya seperti itu. Mulane donga ora pati semangat. Lan sama jadi hitungan aku, ora pati mandi, jan ora kepengin mandi, wis biasa wae. Kulo nganti saiki jarang donga. Iki kula biasane donga nggih. Nah, ya jarang lah. Misalnya donga, "Ya Allah, mugi-mugi agama niki menangi kula, agama niku urip, soal agama niki tafsir urip, fikih urip." Karena saya lebih berkepentingan agama ini jalan ketimbang hak-hak saya. Lan kula cek eling kritik bapak. Lah iya, ono kiai tamune akeh, entuk gula akeh, entuk salam tempel akeh, terus bangga umat ya. Wong sing ngundang ndekne ora Islam. Nah, ndekne wali tenang, mulang halal haram, mulang carane saya ibadah. Iku sing untung Islam. Maksudnya terus hidup ini tertata karena ada halal haram, ada aturan Ya, tapi yang ngomong kayak kulo kan resiko. Resiko macam-macam lah. Dianggap fitnah, dianggap. Tapi ini kan ilmu, saya ingatkan. Ini ilmu, kita harus ngomong. Karena memang Allah ngendikan seperti itu. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi, iku sing iso imam bil qist, bisa berdiri tegak. Ya misalnya itu tadi. Ono wong keramat ndongakno kowe iso kaji. Terus kowe rezekimu akeh. Oke, kamu cucup, kamu salami templek, kamu hormati, enggak apa-apa. Tapi kowe iso kaji terus wali mau ora iso nerangno carane sae tawaf, carane sae wukuf. Terus kowe kaji nganggo dhuwit iku. Terus gunane kajimu iku apa nek gak dipandu mbek ilmune? Sing marai sam kaji ku ilmune mikote kok kene. Nggih, kok nak tawaf dimulai kok kene. Syarat saya tawaf ngene. Iku ilmu. Sing iki ra mbok arani wali, perkarane mau kecangkeman gawe aturan. Bah, bah kotok kono barang sing penting dongano mabrur ya mabrur nak muni syarat, bocah goblok ya. Tapi saiki ku wong ngurmati ulama ora pati. Kemarin tuh ada satu kejadian, teman saya itu alim, mondok di Mekah lama alim. Dia sering ke rumah saya. Dolan di satu tempat, ono wong terkenal wali, dia ini terkenal wali. Wong do nyucup kabeh, dia di baro buri, oleh gelut. Ya, asem kes wong di baro. Lah tak mau, kaya bento bisa nang ulama kok gelo. Ora usah gelo. Ya ora usah, tapi wis kadung gelo. Nah, kula mboten nate gelo. Kula nggih bolak-balik di satu acara sing di baro malah seneng. Biasa mawon. Tapi yang jelas saya menikmati ilmu ya, karena menurut saya ilmu ini yang menjaga agama. Itu tadi, misalnya ada orang nggak percaya bahwa manusia setelah jadi lemah ini nanti bangkit lagi. Sekarang tanyakan ke orang itu, sekarang manusia yang sekarang berjuta-juta itu coba materinya dari apa? Dari Nabi Adam. Dan Nabi Adam dari Bumi. Kalau kamu bisa menyaksikan keajaiban Allah sekarang, kenapa kamu mengingkari keajaiban Allah yang nanti? Kok aneh, barang sing wis nyata jadi bukti kamu engkar? Itu yang punya kefasihan begitu pasti ulama. Saya pernah berdebat sama orang yang rodok PKI. Ditantang begini, "Pak Baha, saya tidak bisa percaya ada Tuhan sebelum Anda bisa menjelaskan asal-usul Tuhan gimana." Ya saya jawab gini, "Tapi kamu mau sadar?" "Mau, Pak Baha, siap." "Sekarang begini saja, anggap saja dunia ini nggak ada semua." "Ya nggak ada semua. Terus kok tahu-tahu ada karena apa?" "Ya pokoknya tahu-tahu ada." Quran itu mengajari seperti ini, tak terangkan bahwa Islam itu logis. Sekarang kalau awal dunia ini nggak ada, berarti yang pertama kan sesuatu yang bernama al-adam nggak ada. Sekarang barang nggak ada menjadi sebab barang yang ada, itu muhal enggak? Barang nggak ada, tapi menjadi penyebab bagi sesuatu yang mau tambah sarap tuh, bocah kok sarap. Ya alam raya ini dulu kan nggak ada. Tahu-tahu ada, kata dia disebabkan sesuatu yang nggak, lu nggak ono kok jadi. Makanya dalam Islam mengatakan alam raya ini ada pasti penyebabnya adalah sesuatu yang ada. Nah, ini ada yang super disebut wajibil wujud. Zat yang wajib wujudnya. Karena alam ini kadung ada. Kalau kadung ada pasti penyebabnya sesuatu yang ada. Yang ada ini disebut wajibil wujud. Akhirnya dia ini percaya. Masuk akal juga. Masuk akal bamu ya pancen masuk akal bocah. Ini lagi-lagi ulama yang bisa jaga ini ulama. Dan saya bisa gini karena barokahnya saya ngaji Quran, yaitu Quran kalau melatih kita, nggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah, tapi buktikan mereka menciptakan langit bumi. Kata Allah, أم خلقوا السماوات والأرض. Gak apa-apa mereka mengaku Tuhan, tapi buktikan kalau mereka menciptakan langit bumi. Mereka nggak bisa buktikan kalau menciptakan langit. Kata Allah, ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. Saya tidak bisa melihat mereka menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan dirinya sendiri. Terus Allah terus berargumentasi, termasuk menutup أم خلقوا من غير شيء. Apa mereka diciptakan tanpa sebab? أم هم الخالقون atau mereka memang pencipta? Coba kalau mereka orang-orang merasa pencipta, mereka lahir di mana, di bumi? Dulu mana mereka dengan buminya? Dulu buminya. Bagaimana mungkin dulu buminya kok mereka mengklaim menciptakan? Itu terus di akhir surat At-Tur itu Allah berargumen terus. Sampai akhirnya orang yakin bahwa alam ini butuh pencipta, yang pencipta itu kita sifati wajibil wujud. Lagi-lagi ulama. Orang mbok anggap wali mau perkara nak donga ora tau. Ndak apa-apa. Kula lah ora tersinggung, ora mbok arani wali ulama keren ulama. Dalam tatanan itu keren apa? Ulama. Karena kalau ulama mesti wali, nak wali tidak mesti ulama. Ini bukan urusan sentimen ndak ya, biar sampean nggak salah jalur. Hormati ulama. Ndak harus saya. Kalau sampean nggak menghormati saya nggak apa-apa. Gunanya apa lek dihormati wong ora penting. Tapi yang penting sampean ngerti, شهادة أهل العلم ini adalah satu-satunya makhluk yang disebut Allah. Malaikat karuan kan makhluk di luar kultur manusia. Jadi disebut mau telu tok. شهد الله أنه لا إله إلا هو nomor loro والملائكة. Itu nomor telu وأولو العلم. Jadi ulul ilmu itu keren betul. Karena ulul ilmi ini yang menjaga tauhid, menjaga sah tidaknya ibadah, baik tidaknya muamalah. Ya, ini daerah tertentu keren. Wong sing terkenal dongane napa? Kulo bolak-balik sowan tiyang sing terkenal dongane Madura atau juk donga. Kadang nganti kiai ini tak, "Gus, gak juk dongakno?" "Gak. Donga mandi apa?" Karena bagi saya itu terus apa opo, amen donga-donga ning dunya apa perintah Allah ora dilakoni. Nopang agamane ora dilakoni, menjaluk sing dijokno. Utek kok eleke ngono. Coba kowe isin gak, misalnya kowe duwe bapak apikan. Kon nyapu ra gelem, kon ngubah mobilnya gak gelem, kon macul gak gelem, amen jaluk iku anak yang baik apa anak sing apa? Lah yang kowe ngidmahi ra tau, jaluke sing dianter. Nek kowe waras dadi kawulane Allah, khidmah sik ning agama, ngurip-ngurip agama. Engko kadang-kadang ya. Wah, men golek wong sing dongane mandi. Golek teng mandi berarti wong golek tukang jaluk. Wong ngidmahi agama ora tau, nak njaluk dianter. Nak diloro ya ora trimo. Ora oleh Kang urip ngono ora oleh. Nek mbok lakoni ya lah ora jelas. Ini bahaya, tidak baik bagi agama itu tidak ada baik. Lalu kalau suwun, fatonai Nabi itu dijaga. Nabi itu secerdas itu. Bahkan saya bersaksi sendiri, wong Yahudi ya cerdas-cerdas wong itu nggak pernah menang debat sama Nabi. Karena Nabi itu memang ada kecerdasan nubuah. Saya ulang lagi, ada kecerdasan apa? Nubuah. Padahal Nabi nak ngendikan ya simpel. Itu yang tadi masalah akidah. Yang kedua masalah sosial. Nabi nak ngendikan tuh yang menangan, fatona. Nabi pernah ngendikan gini. Al-qatil wal maqtul finnar. Yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Yang duel maksudnya ya. Saya ulang lagi, tapi yang kasusnya apa kan? Duel. Duel itu bertarung, apa? Bukan kalau kamu tidur tak bunuh, itu berarti kamu mazlum, apa? Didolimi. Ada orang duel, terus yang satu mati. Kata Nabi, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Ini kan tentu janggal. Makanya sahabat tanya, "Ya Rasulullah, hada al-qatil fama balul maqtul?" Oke, saya terima kalau yang membunuh itu di neraka. Lalu dosanya yang dibunuh apa? Dia kan korban. Cara pikiran sahabat dia ini, kata Nabi apa? Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia pun mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya jelek saja dia terbunuh. Tapi mentalnya juga ketika seseorang duel, ini kan sama-sama ingin membunuh. Cuma nasibnya buruk, yang satu ini terbunuh, ini fakta, tapi mentalnya apa coba? Pembunuh. Lah itu hebatnya cerdasnya Nabi. Makanya Nabi jawab simpel, innahu kana harison ala qatli sahibi. Sebetulnya yang terbunuh mentalnya juga pembunuh. Nah, itu fatonahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cerdas sekali. Sehingga agama ini bisa terjaga. Nah sekarang itu enggak. Orang itu mendahulukan ibadah, enggak boleh. Ibadah itu harus dikawal ilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu fa a'maluhu mardudatun apa? La tuqbalu. Karena setiap ibadah yang enggak dikawal ilmu ini ibadah pun ya sia. Itu Habib Zain bin Smith, Habib yang sekarang mungkin keyakinan saya yang paling alim di Medina sekarang ya Habib Zain. Karena kemarin ada Habib Salim Asyatiri sudah wafat kemarin, beliau orangnya. Dulu orang alim yang kalangan Habaib kan Said Muhammad, terus Habib Zain, Habib Salim Asyatiri yang seangkatan itu. Itu Habib Zain cerita gini di kitab Manhajus Sawi, ada orang abid bodoh. Saking bodohnya itu dia ngaji, kata kiainya gini, sing darani zina iku wong lanang ngeloni wong wedok liya. Nganti alat kelamine mlebu alat vaginane wong wedok. Terus iku jenenge zina. Singkat cerita, dekne iku wong ahli ibadah mau zina. Tuku khimar wedok dinggo penyalur seke dekne. Mergo sing penting ora wong wedok. Betapa bahayanya bodoh, padahal dia ahli ibadah. Kedua yang diceritakan I'anatut Thalibin, luwih elek menan nek sing diceritakno I'anah, luwih naif. Ada orang alim tapi fasik. Saking fasiknya dia tuh seneng mabuk. Tapi wong jek di sisi sisa soleh nak mabuk ning masjid. Ya kaya wong zaman akhir, kan ono to wong fasik tapi semi soleh. Semi soleh ngene ya ono wong fasik tapi nek ning terminal lagi gelem uripe ya awor ning pondok, ning nggon ngaji, tapi tetep fasik. Sing sehingga sing dibodhoni iku ya ora wong terminal ya santri. Manjer rodok soleh. Mabuk. Ya dia sering tidur di masjid tapi mabuk. Yang satu abid ini ahli ibadah tidak punya ilmu. Nah, terus ada dua ulama debat, afdol mana? Yang satu bilang afdol yang alim fasik. Yang satu afdol yang abid bodoh. Ya saya tes. Terus dua ulama ini datang ke abid yang bodoh. Pas wiridan. Wiridan ya dulu mah kan mestinya gedek, pokoknya transparan enggak kayak sekarang. Pas wiridan si yang ngetes tadi bilang gini, "Ya abdi ana rabbuka, saya ini Tuhan kamu. Seneng aku ndelok ibadahmu sregep. Saiki tak nobatno aku ridho mbek kowe, wis kowe rasa ibadah tenang ae tak ridani." Lha iku langsung sujud syukur, matur nuwun Gusti, matur nuwun. Ya. Murah Gusti pateni ngono. Matur nuwun Gusti. Napa? Ibadah kula pun jenengan tampi. Seneng sing duwe pendapat napa? Mun HP ini dipateni mawon, Kang. Sak isa-isane. Seneng, gore Gusti kula sesuk ora ibadah, isuke ora ibadah meneh. Terus jare sing berpendapat wong alim li Abdul wis menang. Delok jagomu. Wong kok bintone ngono. Nak dekne iso ngaji mestine ngerti nak kalame Allah ora padha mek kalame menung. Wong nganggo huruf kalimate wong karo dene ora kok edah wong ora nabi ora mungkin diomongi pangeran iku ora nabi kok GR. Diomongi pangeran bento, jagomu iku bento. Wis saiki tes golek wong alim wis. Warane wae. Pas mabuk ning pinggir masjid. Maya mabuk tenan. Wis mabuk jenenge wong mabuk. Ya ngono kok. Ndelik mending ngene. Ya abdi, saya lama sekali melihat kamu maksiat. Mbok yo isin mbek aku pangeran. Wong kok amen maksiat ae. Mbok yo isin ambek aku. Sing mabuk mau golek petung. Hei fulan, kowe tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok ngomong koyo kowe dibedak. Dadi dekne mabuk teki ujek ro nek Allah laisa kamitslihi syai'un. Dibedak, mlayu ngono. Lho, jajal wong lho ora waras lah cek ro. Di pangeran di ora. Karena kalau wong ngerti ngaji kan ngerti, kita itu ora nabi. Mungkin enggak ada nabi didhawuhi pangeran, enggak jawab. Enggak mungkin karena Nabi Muhammad nabi akhir. Enggak mungkin ada orang lain dikhitobi Allah langsung. Mestinya nak sing ibadah mau ngerti kan yo ora jawab. Pas ana ngomong, oh wong nganggur. Terus siram banyu. Ndak malah matur nuwun Gusti, matur nuwun sesuk bebas pun. Nah, sehingga keyakinan ulama orang alim fasik dengan abid bodoh masih afdal orang alim fasik. Karena setidaknya nggak merubah konstitusinya Allah Subhanahu. Ini kalau kamu percaya berarti kan dia mengatakan ada orang setelah Nabi Muhammad sing diomongi Allah. Kalau abid ini kamu terima, berarti merusak akidah Islam. Ada orang di luar Nabi yang dingendikani. Kalau orang ini kamu percaya, orang lain ngomong itu semua berapa ribu Nabi? Karena semuanya untuk khitobe Allah Subhanahu merusak Islam tuh orang. Tapi nak sing mabuk kan dek nenek dewe, engko nak mati-mati dewe kena penyakit. Tapi kan dek dewe sing mati tidak merusak akidah yang lain. Momennya cek iso bedak bareng. Masyhur, jadi beda golek pentung tuh. Ya fulan u'limukal ana rabbak. Kowe tak ulang pangeran ku sapa? Ora ana pangeran ngene iku ning dingkon pangeran ora padha mbek makhluk. Untungnya ora kecekel kalau. Walhasil akhirnya menang sing darani wong alim fasik luwih afdal timbang wong bodoh ahli ibadah. Ya syukur-syukur sing alim mboten fasik. Ya, tapi kan yo angel. Tapi sing soleh mau yo aslinya ya ora soleh-soleh banget. Ya kan merusak akidah coba. Sampean keyakinannya apa dalam Islam? La nabiyya ba'di. Setelah Rasulullah Muhammad gak ada nabi. Kalau gak ada nabi berarti gak ada wahyu. Kalau gak ada wahyu berarti gak ada lagi orang sing ditinggali Allah langsung. Berarti dia perusak akidah ndak yang mengatakan Allah ngomong langsung. Ngawur sekali. Jadi kalau ribuan orang begitu kacau betul Islam. Dia hadmu, wah merusak. Mari kula suwun nggih pokoke ngaji. Ke fasadun kabirun alimun napa mutahattiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutamassiku. Jadi kerusakan dunya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak meneh nek ana ahli ibadah. Ya, tapi saiki zaman akhir wis bodho ra ibadah malah. Saiki zaman akhir ya. Mun kula terus nangis. Dadi kula suwun pokoknya nak niki nggih tesih ngaji tentang ini ben sampean eling awale Allah gawe langit bumi dimulai dina Ahad. Iki nggo eling-elingan nak kita iku eling. Nak kowe imanem ben kuat iku eling bahwa kita ini pernah ndak ada. Iku Allah wae iso gawe Nabi Adam sangka lemah. Apa meneh sok ben wis dadi lemah, materinya ada, tentu lebih mudah. Tsumastawa mongko nuli munggah sapa wa ta'ala ala arsy ing atase aras. Wa wa te aras fil lughati ing dalam lughat iku sarirul mulki iku singgasanane raja. Istilaan kelawan munggah yaliku kang layak apa munggah bihi iklan Allah. Dikira sampai yang sono kursi ini Allah duduk enggak. Tetap Allah iku napa laisa kamitslihi syai'un. Ini tak tambahi lagi tradisinya ulama dalam bab ini. Saya punya kitab Kitab Qawaidil Aqaid karangan Imam Ghazali. Kalau ngarang begini. Wa huwa ta'ala fawqa arsy wal arsyu mahmulun bi lutfiyati wal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi kalau ngarang itu dibalik. Allah adalah pencipta aras. Dan aras itu bisa begitu punya eksistensi juga karena kudrohnya Allah. Aras dari nggak ada menjadi ada karena kudrohnya Allah. Aras punya eksistensi di sistem tata surya juga karena kersane Allah. Fal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi bukan aras yang hamilun ning Allah, tapi aras yang mahmul yang dibawa Allah. Paham sih maksud? Kalau kesannya Allah yang istawa al arsy kan nanti takutnya ada orang membayangkan Allah untuk duduk butuh tempat yang bernama kursi dan harusnya dibalik. Al arsyu makhlukun khalaqahu wa wal kursiyyu makhlukun khalaqahu. Aras juga makhluk yang diciptakan Allah. Berarti eksistensi aras bergantung kudrohe Allah. Jadi begitu terus ulama dulu kalau ngarang. Sehingga nggak perlu janggal. Kalaupun ada aras memangnya masalah. Wong tetap menunjukkan kudrohe Allah. Allah yang apa? Aras yang butuh kudrohnya Allah, bukan Allah yang butuh aras. Makanya disebut Allah Al-Qayyum, zat yang bisa berdiri sendiri. Makanya di sini disebut istiwaan kelan munggah yaliqu kang patut apa istiwa bihi kelan Allah. Malakum ora ana tetep keduwe sira kabeh ya kufaru Makkah ta kafir Mekah. Zaman itu yang dikhitabi min duni sange saliyane Allah ghairihi min waliyin sapa min waliyin saking kekasih atau penolong. Ismu ma bi ziyadatin utawi dawuh min nadhirin iku ismu ma dadi isime ma sing ping dawuh malakum. Bi ziyadatin min kelawan nambah min ai nasirin tegese ora ana penolong. Wala syafi'in lan ora wong sing iso nyafaati. Yadfa'u kang iso nolak apa syafi adzabahu ing siksane Allah, siksa angkum sanging sira kabeh. Afala tadhakkarun ana ta ora eling sira kabeh. Afala tadhakkarun ana ta ora eling sira kabeh. Hadza ing iki. Fatu'minuna mongko iman sira kabeh. Yudabbiru ngatur sapa wa ta'ala al-amra ing urusan minasama sanging dhuwur ilal ardi maring bumi. Ya nah cara maknane ya minasama sanging langit ilal ardi maring bumi. Sing mesti niku nak ulama riyen maknane ya misale minasama sanging alam dhuwur ilal ardi maring alam napa? Ngisor. Muddat dunya ing periode anane dunya. Ya ngatur ngono iku zaman ning donya, sampeyan nek ora ana donya kan ya ora ana bumi, ora ana langit. Tapi kan Allah tetep mudabbir. Ngeten lho carane mikir tak warai. Saiki langit itu makhluk napa mboten? Makhluk. Bumi berarti iso rusak. Allah ora iso rusak. Berarti nak donya wis rusak, Allah tetep mudabbir. Cuma sing diatur ra ono mergo langit bumi rusak. Tapi Allah kan gak iso rusak. Mulane dawuh Imam Suyuti, Allah ngatur langit bumi ya zaman bumi jek ana muddatat dunia. Tapi nak dunia wis ra ono, Allah tetep al-mudabbir. Sumaya ruju mongko nuli munggah sapa wa taala. Manane yarji'u tegese dadi bali apa amru urusan wa tadbiru lan penataan ngatur dunya tetep bali ilahi maring Allah. Fi yaumin ing dalam siji dina kana kang ana apa miqdaruhu kira-kirane yaum iku alfasanatin. Iku misale 1000 taun mimma sangi hitungan tak uduna kang ngitung sira kabeh fid dunya ing dalam dunya. Jadi Allah ngatur dunya itu dalam waktu sehari, yang sehari itu sama dengan 1000 nonton tahun. Ora usah mbok bayangno, enggak ruwet. Sebenarnya buktekno. Ora usah mbok bayangno. Wa fi suratin surat dengan istilah khamsina alfan apa? Sana wa fi surati sa'ala ing dalam surat sa'ala sa'ala sa'ilum bi adzabi waqi lil kafirina laysa lahu dafi minallahi dzil ma'aris ta'rujul malaikatu wa ruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaru khamsina napa alfasana. Wa fi surati sa'ala ing dalam surat sa'ala uta dawuh khamsina alfasana. Ini bukan berarti antar ayat Quran bertentangan, yang satu cerita 1000 tahun, yang di sini 50.000 tahun. Wa wa yaumul kiamah dina kiamat mergo li syiddati ahwali. Artinya gini ya, ini kan alfasanatin kan ada kata mimma ta'udun menurut perhitungan kalian atau perhatian kamu. Berarti ada orang yang perasaannya itu 1000 tahun, ada orang yang perasaannya itu 50.000 tahun. Karena ukurannya subjektif mimma apa? Ta'udun. Artinya gini, ada orang mukmin yang merasa cepat sekali, ada orang kafir yang merasa lama sekali. Karena ini subjektif. Wa wa yaumul kiamati dina kiamat. Mergo li syiddati ahwali krana bangete praharane yaumil apa? Kiamat binisbati kelan kanisbat no ilal kafiri maring wong kafir. Wa amal mukminu anapun te wong mukmin fayakunu mongko ana apa kiamat ku akhaffa. Fayakunu mongko ana apa yaumul kiamah iku akhaffa luwih ringan. Luwih ringan alaihi ngatasé wong mukmin min sholati maktubatin dibanding salat fardu. Yusolliha kang salat sapa wong mukmin ha ing fardu fid dunya ha ing salatan maktubah fid dunya ing dalem dunya. Dadi ngadepi kiamat sing dahsyat iku perasaane wong mukmin koyo ngenteni salat. Mulane kula warai iki, kula niku dijazahi para ulama niki silsilah nganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe tak warai nak urip sing bener ngeten. Misale sakniki kan barisak. Napa? Kan misale rata-rata tiyang niku kan urip kepengin mapan, kepengin di omah, kepengin di anak akeh, terus kepengin ya kepengin di bojo akeh macam-macam lah. Tapi kan rawani diomongno sing. Intine iku ngenteni mapan, direwangi ngene ngenteni mapan, direwangi macul, nyupir, direwangi dagang kepengin mapan. Jadi kowe iku ngenteni pangeran iku ora ono. Pangeran ora ono ning atimu. Lha iki elek. Ki nek kepengin saleh tenan ngene wae. Tapi takoki pangeran, "Hak kowe apa ning donya?" "Nggih, bakdo isak, Gusti." "Lha apa saiki ngentosi subuh?" Kok bar subuh takoki pangeran, "Ngenteni apa ning donya?" "Ngentosi dhuhur." Cek aku ngopi, cek jagongan, tapi posisi ngenteni apik. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi, wong mukmin itu bena hasanatan. Wong mukmin itu ngalami dua kebaikan. Hasanatan qad qadoha, satu kebaikan sudah dilakukan, wa hasanatan yantaziruha, satu kebaikan masih ditunggu. Sehingga kita rapotnya bagus terus. Jadi kalau saya kisah, baru apa? Mau misah. Lah terus apa? Nggih ngentosi subuh. Ya berhubung suwi kalau tak entosi mbek turu. Wah, yang penting kan ngenteni. Nah terus bar subuh takoki pangeran, bar subuh hak empun. Lah apa? Ngentosi turu. Berhubung suwi tak tinggal mangan santai. Penting ya. Jadi orientasi kita ini kebaikan-kebaikan. Ini disebut faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih ya fa hijratuhu ila Allahi. Orang yang orientasinya ke Allah dan Rasul ya pikirannya Allah dan, sehingga kalau kita misalnya mau mati, Gusti kok mati sakniki kula dereng dhuhur, ya wis dhuhur sih. Engko misale jek urip, ya mungkin badhe asar mboten apa. Engko bar ojo kok ngene, ampun mati le Gusti urung duwe dhuwit. Berarti orientasinya dunia. Ya wis sing disebut faman kanat hijratu ila dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara. Ojo kok hijrah orientasine babonan ambek dunya. Lah nek kowe misale takoki, kowe bar salat subuh pun. Lah saiki urung siap mati. Dereng mapan Gusti. Ya itu berarti nggak ada otak kamu di hati kamu Allah dan itu tidak boleh. Makanya di sini nanti orang mukmin ukurannya yang hisab koyok sholat. Jadi kemudian kowe nak dihisab cepet. Mergo takoki pangeran wau. Tapi yo buktekno ning atimu. Mulane kula niku pede. Kula mati ku pede. Mergo wis pikiran kula ning donya iku misalnya kula niki kan mulang jenengan kan. Terus malam Selasa insyaallah ijek mulang. Selasa isuk mulang. Kula mulai teng Narukan niku Rebo pagi nggih mulang ngeten teng jamaah Bapak. Di pikiran kula ya bar mulang-mulang neh, bar mulang-mulang neh, bar salat neh. Dadi ngono tok. Kula mboten nate kepikiran mapan bareng wis. Ora koyo kowe. Wis kowe reu cita-citane. Cek pinter. Wah ya Allah, muga sepuro pangeran. Lah ya wong mukmin iku bena hasanaten di antara dua kebaikan. Hasanatun qad qadha, yaitu kowe wis salat isya. Wa hasanatun yantaziruha, misale ngenteni subuh. Dadi siklusnya ngono ta kok. Bar subuh ha mpun. Lha opo ning donya? Ngentosi dhuwur. Bar dhuwur. Lha opo ning donya? Ngentosi. Dadi mau enten-entenan sampai kebaikan. Wah itu hebat sebenarnya. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi pinter tenan. Nah nak ngendikan pun, tapi nak ngendikan meden-medeni ya medeni wong. Tapi wong mukmin itu di antara dua bahaya. Bena makhofaten. Urung bar ngendikane urung bar. Bena makhofaten di antara dua bahaya yang menakutkan. Nopo ya Rasulullah? Masa lalu yang nggak tahu Allah menerima apa ndak. Dan masa depan dekne cek soleh ta ora terus ra sida wedi. Ya kita kan punya masa lalu yang kita nggak tahu. Kalaupun ngamal baik itu nggak tahu diterima apa ndak. Dan kita nggak tahu apa ke depan kita masih baik. Makanya orang mukmin di antara dua kebaikan, tapi ya di dalam dua ketakutan. Itu disebut wong mukmin bainal khaufi war raja. Paham ya? Sehingga kita seimbang. Ya wedi ya, Mas. Misalnya kowe lho, Mas ya wis tahu macem-macem. Kan ya ora mesti salat masa lalu ditampa. Masa depan kita ya ora yakin apa kita betul masih soleh seperti masa lalu. Ya, makanya orang mukmin itu di antara dua kebaikan, yaitu satu sholat yang dilakukan dan satu kebaikan sholat lain yang masih dinanti-nanti. Tapi ya dalam satu bahaya, apakah amal kita diterima di masa lalu, dan bahaya yang lain, apakah betul di masa depan kita lebih baik. Nah, ini disebut fal mukmin baina makhafataini, baina ajalin qad madha la yadri ma wa fa'ilun. Nah, wa baina ajalin sing akan datang yang kita tidak tahu nanti Allah bagaimana dengan kita. Ya, itu pentingnya ngaji sehingga kita akhirnya apa? Wa yad'unana raghaban wa rahaba. Jadi Allah mensifati orang mukmin ya orang yang berdoa atau beribadah ke saya raghaban wa rahaba. Ya ada rasa senangnya, tapi ya ada rasa takutnya. Terus ulama menyebut ini apa? Al khaufu war raja. Dzalika uta mengkono-mengkono kabeh dzalikal khaliqu tegese uta mengkono-mengkono zat sing gawe al mudabbiru kang ngatur iku alimul ghaibi zat sing pirsa barang ghaib wa syahadati lan pirsa alam syahadah. Ma tegese perkara goba kang ghaib apa mane khalqi sang makhluk wa malan perkara hadara kang hadir apa ma. Al azizu zat sing menangan ilmani tegese zat sing menangan fi mulki dalam kerajaane Allah. Ar-rahimu zat sing welas bi ahli taatihi kelawan ahli taati Allah alladzi ahsana.